hadir wonten gubuk Coda Mustafa punika bareng kempal dongaaken bojo kula saged menapa-napa dhateng panjenengan sampun muga Allah taala bales kesenengan panjenengan. Amin. Bales keberkahan Allah. Amin. Hadir panjenengan Allah taala paling ridho. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling syafaat. Malaikat kang rawuh, para wali-wali Gusti Allah kang rawuh. Muga-muga dadosaken sababian sambunge kula kali panjenengan dhateng Allah kanthi slamet dunya slamet akhirat. Amin. Kanthi Allah Subhanahu wa taala. Pangapunten ridane ikhlas kawula suwun dhateng panjenengan kami. Akhiran saking kawula sebul hajah sekeluarga. Sohibul musibah sekeluarga, anak-anak turun putra putri putu ugi kula garwanipun nyuwun pangapunten nyuwun dongane panjenengan estu sami-sami terusaken napa ingkang kita lampahi ingkang didongaaken bojo kula almarhumah punika saged terusaken kanthi slamet wonten donya ugi kanthi slamet wonten akhiratipun Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.